Bapak-bapak, ibu-ibu lan adik-adik, ayo padha ngunjuk wedang jahe. Wedang jahe iki digawe saka sari jahe, gula pasir putih, gula aren, banyu lan rempah-rempah. Ing jero sirup jahe iki ngandung manfaat ngringanke rasa mual, ngurangi peradangan, ngatasi masalah pernafasan, ndandani sirkulasi darah, nurunke kolesterol, iso menangkal virus lan bakteri. Selain liya-liyane kuwi ngangetke awak lan ngringanke nyeri weteng. Umpama kek padha haid, para cah wedok-wedok ngunjuk wedang jahe ngringanke rasa nyeri ning weteng. Ayo padha ngunjuk wedang jahe. Murah regane. Ayo padha ngunjuk wedang jahe.